Ini mbak anaknya dong. Ya sih, oke. Beracar. Pakai lemot poyo. Oke. Oke. Enten Mbak Niki. Penak nih. Terus setunggal. 15 kurang 2 on. Nak bawa ini sini salah. Sepuluh satu. Apa wingi sing salah? Boten. Kuatah. Sing ngoce sih. Enggak apa-apa. Apik kok niku bagus banget. Bu. Bu. Alah Bu. Bu. Kami. Mbak Dita. Ya kak, kok awanan? Bun, timbang. 101,5. Heko, timbang kono. Timbangane iki kosong ge. Timbangane iki kosong ge. Ditelok Heko piro yo? Ditelok Heko. Kok 15,3 to? Eh, lho, ngomong karo Mbak Uwo to. Ayo. Ayo. Sebelas delapan kok. Kau pilih salah.
Susi Saon.